Sugeng enjing para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Kita pinanggih malih ing renungan padinan GKJ Purwantara ing dinten Selasa 11 Juli 2026 kaliyan kula Anugrah Eka saking Pepantan Purwantara. Sumangga ing enjing menika kita ngaturaken panuwun dumateng Gusti awit sih rahmat lan sih katresnanipun tasih kaparingaken dumateng kita. Kita tasih dipun paringi napas gesang, kasarasan, saha kalodhangan kangge makarya lan ngabekti dumateng panjenenganipun. Ing gesang menika asring kita nyuwun berkah dumateng Gusti. Kita nyuwun kasarasan, rejeki, katentreman saha pangayoman. Menika boten lebat, awit Gusti piyambak remen maringi berkah dumateng para umanipun. Nanging wonten pitaken ingkang kedah kita renungaken sesarengan. Sampun pinten berkah ingkang kita tampi saking Gusti, lan sampun pinten berkah ingkang sampun kita paringaken dumateng sesami. Awit sejatosipun Gusti boten namung nimbali kita dados tiyang ingkang nampi berkah, nanging ugi dados saluraning berkah tumrap tiyang sanes. Para sedherek ingkang kinasih, renungan ing enjing punika pikantuk irah-irahan dados berkah tumrap sesami. Nat sabda Gusti kapendhet saking Purwaning Dumadi 12 ayat 2 ingkang mekaten suraosipun. Sira bakal sun dadekake bangsa kang gedhe lan sun berkahi. Sarta jenengira sun dadekake luhur, tuwin sira bakal dadi berkah. Mekaten sabdanipun Gusti, rahayu saben tiyang ingkang nampi sabdanipun Gusti saha ngestokaken ing gesang padintenanipun. Haleluya. Para sedherek ingkang kinasih, nalika Gusti nimbali Abram, Gusti mboten namung janji badhe maringi berkah. Nanging Gusti ugi paring tugas, yaiku sira bakal dados berkah. Tegesipun berkah ingkang dipun paringaken Gusti mboten namung kangge dipun raosaken piyambak, nanging kedah mili dhateng tiyang sanes. Kados dene lepen ingkang mili, toya ingkang mili tansah resik lan migunani. Nanging menawi toya namung mandheg, lajeng dados reget lan boten migunani. Mekaten ugi gesang kita. Menawi kita namung remen nampi pitulungan, nanging boten purun nulungi tiyang sanes, gesang rohani kita saged dados garing. Nanging menawi kita purun dados berkah, Gusti badhe saya nambahi berkahipun. Dados berkah boten kedah ngantos sugih. Kathah tiyang ngendika, menawi kula sugih, kula badhe kathah sedekah. Nanging sejatosipun dados berkah saged dipun wiwiti saking perkawis ingkang alit. Mesem dumateng tiyang ingkang nembe susah ugi berkah. Tembung ingkang nyemangati tiyang ingkang putus asa ugi berkah. Ndedonga kangge tiyang sanes ugi berkah. Ngladosi ing pasamuan kanthi setya ugi berkah. Asring kita mboten ngraos bilih perkawis alit ingkang kita lampahi saged dados panglipur tumrap tiyang sanes. Gusti Yesus piyambak sampun maringi tulodo. Panjenenganipun tansah ngladosi, marasaken tiyang sakit, maringi panglipur tumrap ingkang sedih, maringi pangapunten dumateng tiyang dosa, malah ngantos masrahaken gesangipun wonten ing kayu salib kangge karahayon kita sedaya. Menawi kita dados pandherekipun Kristus, mila gesang kita ugi kedah saged nggambaraken katresnanipun Gusti. Sumangga kita sami pitaken dumateng manah kita piyambak.
Punapa wonten tiyang ingkang sampun kawula tulungi dinten menika? Punapa tembung-tembung kawula sampun saged maringi katentreman? Punapa rawuh kawula wonten ing tengahing masyarakat dados panglipur utawi malah dados sumber pasulayan? Punapa gesang kawula sampun dados pepadang lan berkah tumrap keluarga, pasamuan saha masyarakat? Sabda Gusti ngelingaken bilih tiyang pitados boten namung dipunukur saking pinten kathah ibadahipun, nanging ugi saking sepinten ageng katresnanipun dumateng sesami. Para sedherek ingkang kinasih, urip menika cekak, bondo, derajat lan kalenggahan boten saged kita gawa nalika sowan dumateng Gusti. Nanging katresnan, kabecikan, pitulungan lan berkah ingkang sampun kita tebar dumateng sesami badhe dados paseksi bilih kita saestu sampun nglampahi gesang miturut karsanipun Gusti. Mila wiwit dinten menika sumangga kita boten namung nyuwun berkah, nanging ugi nyuwun supados Gusti ndadosaken gesang kita dados saluraning berkah tumrap sedaya tiyang. Kados dene tembang rohani ingkang asring kita kidungaken, mugi gesang kula dados berkah tumrap sesami ngluhuraken asma Paduka. Mugi Gusti paring sih rahmat dumateng kita sedaya. Amin. Sumangga kita sami ndedonga. Duh Gusti Allah, Rama kawula ing swarga, kawula ngaturaken panuwun awit sih katresnan lan sih rahmat Paduka ingkang boten nate telas. Paduka sampun maringi gesang, kasarasan, kulawarga, rejeki saha sedaya kabecikan ingkang boten saged kawula etang. Gusti, kawula asring langkung remen nyuwun berkah tinimbang dados berkah tumrap tiyang sanes. Mugi Paduka ngapunteni kalepatan kawula. Paringana manah ingkang kebak katresnan, supados kawula remen nulungi sesami tanpa mbedak-bedakaken. Paringana lambe ingkang ngucapaken tembung ingkang bangun, asta ingkang remen makarya kangge kabecikan, saha manah ingkang asor lan kebak welas asih. Mugi ing pundi kemawon kawula wonten, gesang kawula saged dados pepadang lan berkah tumrap keluarga, pasamuan, papan makarya saha masyarakat. Mugi lumantar gesang kawula asma Paduka tansah kaluhuraken. Kawula masrahaken sedaya lampah gesang kawula namung wonten ing astanipun Paduka. Sedaya pandonga menika kawula aturaken ing asmanipun Gusti Yesus Kristus, Juru Wilujeng kawula. Amin.